Dul. Aduh, jabak bayi. Alah, HP-ku. Alhamdulillah HP-ku ora apa-apa. Alah, ngapa elek kok tiba-tiba ora apa-apa. Hah, elek-elek ngene iki aku nganggo keringetku tukune. Oh. Pak Babin. Iki teko-teko, dadak-dadak ngageti meneh. Ana apa to? Ngageti-ngageti kowe sih, dibangket mamu ora krungu. Malah guyang-guyu dhewe. Ya itu. Piye meneh? Jenengane wong lagi kasmaran, Pak Babi. Kowe arep dadi pacar mana, Dul? Ya urung dadi pacar sih. Lagi PDKT. PDKT. Heeh. Ngene, Dul, saranku iki ya. Wong nek lagi PDKT kuwi aja kesuwen. Kowe nek ceweke terlalu nyaman karo kowe nek kesuwen, kowe malah nganggep kowe sebagai kanca lho, ora sebagai pacare. Duh. Iya. Dengarin ngomongmu bener, Pak Babin. Ya bener lah, aku sepengalaman. Ya terus, kepiye carane Pak Babin, aku bingung. Carane iki yo, gunakan waktu PDKT kuwi sebaik mungkin. Ben kowe ngerti, cowok idamane dengan kuwi tipikalnya sing koyo ngopo ngono lho maksudku lho. Nah, maksud kepiye Pak Babin? Aku bingung. Bingung? Maksudku ngene. Cewek kuwi dijaki jalan-jalan. Duh. Tambah bingung aku Pak Babin. Praktekin ae. Gini, tak andane gini. Gini cepet. Heeh. Dipraktekke. Dipraktekke, aku tadi duduk mit. Aku ceweke. Nah. Iya. Tangannya digandeng ngene iki set, sing mesra. Heeh. Iya. Takoni. Adik. Iya, Mas. Kira-kira cowok tipe idaman adik itu seperti apa sih? Aku malu, Mas. Aku malu, Mas. Tipe cowok idamanku ya kayak Kamiu, Mas. Wah. Jadi aku boleh menekan. Aduh. Apa apaan sih, Pak? Kok karo dulu kami cekel-cekelan bareng? Tak kira kok iki pejantan tangguh. Boleh demen kalau lanang. Homo. Orang ngono, Bune. Aku ki lagi latihan drama sesuk nggo Agustusan. Heeh, bener. Pitulasan. Heeh. Alasan. Ayo bali. Perang genah nek golombek kowe. Aduh. Kowe jantan-jantan jadi oraku. Sumpah oraku. Kelan ki aku ae, rasa cekelan kae. Aku bali sik, Dul. Iya. Duh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Duh, Bu Babin salah persepsi nek ngene iki. Waduh. Kayak Hesti. Kurang ajar banget paling gak gue Hesti. Wah, sembarangan. Mas. Jangan berani-berani ganggu Hesti ya. Kalau enggak mau berhadapan dengan Ampun, Pak. Belum tak apa-apa ki wis mlayu. Cemen. Ah. Dul. Ngerti enggak sih? Kayak iki wedi mau karo sapa? Ya genah-genah sekali karo Mas Dul toh. Mas Dul iki lulusan saka Banten. Debus, Mas. Ora, dodol tahu ning kono. Penting ra kae mau wedi karo sapa? Ya nek karo Mas Dul, karo sapa sih? Jal mandeng burimu, Mas. Heh? Waduh. Pak Babin. Iya ya. Kasih Jack mau. Preman kene. Iya ya. Pilihanku. Tenang to, nen aku. Iya ya. Ya wis penak ya. Monggo. Ngerti wae. Desti. Apa, Mas? Ayo, tuku cilok dhisik ya. Ayo. Ayo. Desti, nek kepengin nambah wae ra sasungkan-sungkan. Tenang ana Mas Dul sing mbayari Mas Dul. Tawa iki berok entek Mas kok gampang. Yo Mas Dul. Dik. Ngomong-ngomong iki, Dik. Aku arep takon. Cowok idamane tipene Desti iki jane sing koyo ngopo sih? Cowok idaman? Yo sing pinter bela diri to, Mas. Dadi iso njagani aku. Iya ya. Wah, sing iso bela diri. Wah, aku kudu iso bela diri men iso sebagai cowok idamane. Ngomong apa? Ora apa-apa. Ora apa-apa, Dik. Ya wis, Dik. Ayo ndang bali. Wis cukup semono. Yo tak tarik bali. Ndang bali. Eh,
Tapi aku wedi karo preman meneh. Alah tenang. Jangankan preman, aku ki bae preman, mantan Nusa Kambangan. Tenang ana Mas Dul. Aduh. Iya Mas. Aduh. Iki teko meneh. Mohon maaf Mbak atas kelakuan saya tadi. Sampaikan ke Pak Babin, nanti enggak diulangi lagi. Iya, nanti saya sampaikan Pak Babin ya. Aduh, jagung bayi, ala biung. Orang-orang. Ayo dek, teng Bali, ayo. Zaman wis modern. Guru neki, leng nganggo ki kompor listrik dari nut-nut. Iki nganggo, pring barang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngopo kok rene-rene? Hah? Dadi wong wedok kok malah ngegas-ngegas. Kabeh wong mbok gasi terus to Bu Babin. Aku ki mrene iki njaluk tulung. Arep nemoni Pak Babin. Pak Babin ono ora? Ono, arep opo? Hah? Laten drama aku susun mening. Hah? Cekel-cekelan. Ora kaya ngono. Aja ngamuk wae, aja ngegas-ngegas. Aku ki ono urusan liya. Wis cepet dah, diundangke Pak Babin. Pak Pak, iki lho ana dul kemit. Ana opo bening? Dul kemit, ana apa dul? Aku ngene Pak Babin. Aku mene ana keperluane. Arep njaluk tulung kowe, aku ditulungi yo. Tulungi apa? Aku njaluk tulung diajari ilmu bela diri. Mergane sing wingi tak critakke, cewek kae. Setipikale karo wong sing lanange seneng bela diri ngono kuwi. Hah? Aduh, hari gini masa wong wedok pengennya lanang sing jago bela diri, sing penting ki lanang sing oke duite. Ngene Dul. Aku bukan ora gelem ngajari ya Dul yo. Aku ki ibarate bela diri ilmune gak cetek. Bane ki iki ban putih pemula. Aku ora iso ngajari. Mosok sih Pak Babin? Tulungi lah. Nah, terus kepiye nek koyo ngene iki? Ngene. Aku duwe saran. Nek kowe kepengin latihan bela diri, karo Mbah Kulo kae. Kulo. Sing bener Pak Babin. Mbah Kulo kae tingkatane wis tinggi, sabuke ora sandure ban ireng. Tingkatane iki kayane wis pendekar. Pendekar. Heeh. Ndak iya to Pak Babin, bener apa ora? Bener. Ya wis nek ngono aku jajal diterke mrono. Ayo. Aku ben latihan bela diri, ben iso bela diri. Ngopi sekalian yo. Heeh. Bune. Hah? Aku tak ngaturke dulu meja ya. Ah, engko ora bener mening, cekel-cekelan mening. Tapi, mbok percaya, aja berpikiran negatif terus. Aku kepengen bela diri, men oleh gantine mamake tole sing tak taksir. Iya, Bune yo. Ya wis kono, awas macam-macam yo. Iya yo. Aku tak ngasaran sik. Wis adzan kae. Ya wis. Yo. Heeh. Tak tunggu ning kene ya. Cepet ora kesuwen. Yo. Iya ya. Pak Babin. To. Bener ngomong Bu Pak Babin. Wis nganggo latihan bela diri, jurusnya jurus api-api. Kowe iki Andiani kok ora percaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak itu. Ikut ya gerakannya? Iya ya. Langsung. Langsung. Kok ngene Pak Babin? Mbah, Mbah Kulo lagi latihan bela diri kan? Yo i, ora. Aduh. Kok ora? Lagi gerakan apa kayak ngono kuwi? Iki Mbah lagi bener ke boyo. Mau macul kecedhit Pak Babin. Pak Babin, tak pikir ki ajian jurus maut bela dirine Mbah Kulo. Malah pas ngene-ngene aku. Ane nglatih bela diri, Mbah yo bisa lah. Wah, kandhane kan. Oh, Mbah, aku tulungi. Aku pengen latihan bela diri yo. Yo i. Yo. Yo. Pendekar kok. Yo. Ini lurus. Iya. Ngene. Ngene. Iya, heeh. Eh, tirokno. Ngene. Kuda kuda kuwi. Heeh. Ngene. Ha. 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 Ha.
Dul, ono apa, Mas? Anu, Desti, aku mrene mengepingin ngandani jenengan. Ngandani apa? Aku saiki wis iso bela diri. Wih, keren. Belajare karo sapa toh? Mas Dul belajare karo otodidak. Otodidak? Heeh. Lah otodidak iso apa, Mas? Waduh. Kok ayu-ayu kok mandan dungu toh? Sing jenengane otodidak iki belajar dhewe. Ah, saka YouTube. Ngono, oh, Dik. Ning ndi toh Mas le belajar kuwi? Ah, ning mae koncoku. Ya aku pengen weruh Mas Dul latihan. Aduh. Iki gantine Mama Etole dilengkas, Tole duwe mama anyar. Eh, jangankan sesuk-sesuk, saiki Mas Dul arep latihan. Hey, yuk, nonton bareng aku. Ayo, Dik. Ayo, Mas. Hati-hati yo, Mas. Iya. Jolali, cekelan ya, Dik. Cekelan Dik ini kok cekelan Bagor. Tenang bae, denok wis lulut karo aku. Alah. Sapa ora, Mas? Wis, ayo. Neriko wis matun porong. Durung. Abenge tak tanduri, malah pangan keong. Terus tandur meneh, Mbah. Ya keonge wae dipangan Riko. Ah, ya mendem lah mangan keong. Jare sapa? Memang ini lagi musim keong. Tak obati, tak ngene juga tetep ono wae keonge. Tetep mangani tandurane Mbah. Iki tenan nggon Riko, tandur maneh? Iya. Wis. Jan. Situ kae. Waalaikumsalam. Aduh, ana Mbah kula. Sing ngendi, Dul? Iki Pak Babin, Bu Babin. Kene, Dik. Iki sing jenengane Hesti, sing cewek sing tak taksir. Oh. Iya, Pak. Aku ki seneng nek wong lanang ki iso bela diri. Lah aku pengen weruh Mas Dul latihan bela diri. Oh. Ayo monggo aja langsung latihan. Iya ya Pak Babin. Praktekke ilmu sing wis didapatke saka Mbah kula. Mas, jari latihan dhewe. Anu kok, aku memang latihan dhewe kok. Kok apa? Mripatmu kedip-kedip bareng. Ah mesti ngapusi iki, Pak. Wis, ngene wae Dul. Saiki kowe sparring karo Mbah kula. Ya kan? Nah, iya Mas, sparring jal. Aku pengen weruh. Yo i. Oke. Ayo. Aduh. Piye ta Desti? Ha kok malah nawari Mbah kula dadi pacarmu? Lah aku ki piye? Aduh. Kowe kan kancaku. Iki lelaki idamanku. Waduh. Alah biung, piye iki to Pak Babi? Belajar ning ndi? Karo sapa? Oh iya iya, oh iya. Wes, eh. Waduh. Bela diri kan? Mengayomi masyarakat Hindu. Lagi ngono, apa gerakan apa kuwi? Agar tertib dan bijaksana menggelora. Aduh. Aku lagi bener. Iki ngantem aku. And kita lihat action selalu. Waduh. Aku ki insyaallah sik man. Iki aku mbayang iki di lorone ya. Nih. Ki pro aja ngomong ngene. And action yuk. And action.